Kula nuwun dumateng para pepunden, para sepuh pinisepuh, rama sepuh, aji sepuh ingkang kula hormati, saderengipun gelaripun seni budaya tayub badhe dipun wiwiti. Kadang-kadang pramugari mboten kasupe ngucapaken salam tengger Hong Ulun Basuki Langgeng. Sugeng siang, sugeng rawuh, ugi sugeng pinanggihan malih kalan geber adiluhung seni budaya tayub Jawa Timur ala Tengger. Sesarengan profesional audio sound system Arjuna ingkang mijil sang campal sumber pitu ingkang pun panekani Cahyono. Ugi makarya ugi dipun dokumentasi langsung kalian Tigrafi Production saking Ledok Nongko Jajar Pasuruan ingkang dipun panekani Cak Tiktok. Siang niko ngantos mangke dalu panjenengan sedaya ugi makarya kalian tayub campur sari lestarining budaya ingkang dipun sesepuhi Cak Turiman. Bapak Ibu saha undangan hadirin ingkang kula hormati, wedal siang menika pagelaran seni tayub sampun dumugi wancipun badhe kita wiwiti. Ananging saderengipun kanca-kanca pramugari badhe gelar para artis-artis ibu warangana saking kita Malang ingkang dipun iringi show bedayan Aneka Jula Juli.
Cak Kimpleng lestarining budaya. Landange padha ngandang sakarepe. Sepur ngedol nang Wanakrama numpak taksi ada parane. Dulur penggemar tayub ngumpul nok Ngadirejo ngurmati bapak ibu taji sing duwe gawe. Mulane nek rukun akeh kancane. Ana waranggana uga pramugari budaya Jawa tetep lestari. Tetep sugeng siang dumateng para tamu sedaya daya kula turi pinarak langga ingkang sekeca para tamu ingkang mihano ayo urip no alam dunya mek pira suwene tak umpamana wong mlaku wong mampir ngombe tukar lan padu wis gak ana gunane kalam nang padha ati. Monggo Cak Karji. Sani tayub iku ngono kesenian Jawa tinggalane anane moyang kita amulo ayo desa arek nojo nganti kalah karo kabudayan amo Cak Sugeng monggo. Sami lucu sarawuh ipun kula aturi pinarak
ingkang sekejo kanthi lenggah ingkang prasaja para rawuh kakung mewah putri Cak Indah, monggo. Sandang pangan pecoloro pati minangka pitungan parang sing mesti mula sembarang kalir ayo padha ati-ati ati more gampange goler Nun sewu. Sugeng siang, sugeng rawuh. Kula aturaken dumateng Bapak Ibu saha para undangan hadirin ingkang dahat kita kahormatan. Saderengipun dengan rasa rendah hati siang menika ngantos ing mangke dalu. Kula atas nami Pranoto Beksa utawi pramugari angka setunggal wonten Cak Sugeng saking Kertoanom, Cak Indah saking Kandang Sari, ugi Cak Slamet saking Ngepring wilayah Nongko Jajar, ugi wonten Cak Karji saking Jedak, Cak Kelik Kandang Sari, ugi Mas Hadi Wijaya saking Wonogitri, wedal menika ingkang dipun sesepuhi Cak Kustaya saking Mororjo. Sedaya pramugari kala wau minangka sesulipun Bapak Taji saha Ibu Ririn sekeluarga. Sampun ngucapaken matur sewu sembah nuwun dumateng rawuh panjenengan sedaya. Ingkang sampun kersa pinarak wonten salebetipun terop sak nginggilipun panggung pagelaran kanthi rahayu saha wilujeng. Ingkang utami dipun suwi doa saha restunipun panjenengan sedaya tepat dinten simaipun Adik Dia Anggi Pradita pikantuk Mas Jaya Slamet angka setunggal, angka kalih potong kuncung sekaligus ulang tahun Ananda Bagus Pranata. Mugi-mugi putri ingkang dipun simak ing wedal siang menika ugi Ananda ingkang dipun potong kuncung ing wedal menika ing menjang sageta migunani tumrapipun bangsa negara agami ugi sageta ngabekti dumateng tiyang sepah kekalih. Bilih hiburanipun pagelaran seni budaya tayub ala Tengger khususipun. Bapak Ibu saha para undangan ingkang kula hormati. Ugi wonten kasupe Bapak Sutaji saha Ibu Ririn selaku amengkoy gati wedal menika nyuwun saageng pangapunten dumateng para undangan mbok bilih paring penghormatan ugi paring palenggan kirang cecek dumateng selera panjenengan sedaya. Ugi Bapak Ibu Biyada Sinoman paring unjukan saha dedaharan kirang mirasa dumateng selera panjenengan sedaya sepindah malih nyuwun seagungé pangapunten ingkang agung. Bapak Ibu saha para undangan ingkang kula hormati. Ing medal menika ajatipun Bapak Sutaji dipun hibur kalian gelar seni tayub lang beksan. Ananging mlampahipun seni tayub monggo pindah dumateng Bapak Sutaji saha Ibu Ririn
ingkang dipun dampingi kemanten kakung saha putri. Angka kalih kula aturaken dumateng sepuh bini sepuh desa ugi perangkat desa saha andanipun ugi puspika saking Kecamatan Tutur Mbok Bile Rawuh. Angka kalih kula aturaken dumateng terima tamu ugi keluarga besar ingkang dipun lajengaken tamu undangan Bapak Ibu sedaya gilir gumantos ngantos paripurnanipun panggung pagelaran. Ing mriki kula tasnahi pramugari grup Tengger nyuwun sagunge pamunten mbok bilih ing kala mangke. Wonten klenta-klentinipun anggen kita bagi sampur ingkang kula sengaja utawi boten kula namung manungsa lumrah sepindah malih nyuwun agunge pamunten ingkang agung. Pramugari sampun percatos gandeng rawuh menika sedaya tokoh-tokoh penggemar tayub. Ingkang dipun suwun pramugari mlampahipun seni tayub siang ngantos paripurna. Kula suwun kanthi tertib aman boten wonten sambi kala punapa-punapa. Cekaos atur kangge manahipun ibu-ibu waranggana minggahipun dumateng para pradangga. Sampurangga setunggal dumateng Bapak Sutaji saha Ibu Ririn ingkang ngaturaken sedaya pramugari kairing gending ala lestarining budaya. Monggo sedaya kadang-kadang pramugari.
yen tok berkaing witi hati gemung tansah masih bersama Lestari dan Budaya. Aku kang satya satu
Sang Rama putra karo ingran satya kanggo priya
rahane cetaku marang yang mawiku paringono wayu muka sajan ulang marga kuyang rokon bekas waras wires do Gusti